biasanya uang gitu mangan iwak nih aku makan iwak makan ini ku yang aku sikil ini anyel karo iwak kan iso langsung tak goreng ane anyel karo gadis-gadis ini ya maksudnya gadis tak goreng so cana lokal Mas Cepi po aku boleh minta tolong gak mas? Wait. Coba diulang. Aku boleh minta tolong gak mas? Alah, jangankan minta tolong. Terus? Suruh nikahin kamu sekarang aja aku mau kok. Oh, yang rak gelem. Ini loh mas. Aku rencananya tuh arep foto seneng nih pantai gitu loh. Nah, kira-kira nih Mas Cepi nih bisa nganter ke aku lah. Kan duwe mobil. Mobil dagangan tapi. Yo ngomongin duwe mobil ya duwe mobil tapi dagangannya rasa disebut kayak kita ibar ngumpul nih langsung ngejelok nih aku. tapi ya nggak apa-apa tetep tak anter. Bener ya? Iya bener. Sesa ya mas. Oh tapi isi ake sing tak butuh ke? Ake sing dibutuh nih? Kira-kira bisa bantu lagi? Isa. Bener ya? Isa. Aku butuh kamera sing apik. Kamera sing apik. Terus kacamata. Kacamata. Karena kacamataku wis udah rusak. Oh. Terus ada lagi. Kamera. Catet. Kamera karo kacamata. Terus apa meneh? Kostum. Kostum yang aku butuhin. Oh, kostum. Kan di pantai biasanya pakai bikini-bikinian tau mas? Bikini? Iya. Wah, sing ditaleni tok ngono kae. Bener. Salah melayu ketandang pedot. Yo anu Mbak, tapi nek kebutuhan yang kayak gitu tadi yang bisa nyariin Tony. Nanti aku tak minta tolong sama Tony ya. Ya wes kalau gitu. Sampein ke Mas Tony ya. Iya. Bener ya? Bener. Sesok ya? Berangkatnya kapan? Sesok. Mbok, sekarang aja. Sekarang ngapain? Lah kan check-in sehari ya oleh. Ya wes kalau gitu sampai besok ya. Maksone matani nabrak. Ayo PC. Tapi ya apa-apa sih nonton Mbak Jemi nganggo bikini wah mesti pas melayu kimplah wah aku sih nonton ya langsung troler telotok gubit mas ini pesananku. Kan aku wis ngomong to, Mbak, pesenanmu ki sing iso golekne Tony. Lah mana? Yo kuse Tonine urung teko. Telepon. Lah aku ki spesialis dodolan motor ro mobil e. Nek golek kaya ngono-ngono ki aku yo ora tek paham. Asal jabrut ngono kuwi, njaluk tulung. John. Iki ya dikunci piye iki? Heh, arep mlebu karo ngeterke iki pesenanmu ki lho, Bos. Kene ngopo? Ngeterke pesenanmu ki dari kamera kacamata iki lho tak gawoke iki iso mlebu no kunci lho ndi lha kan tak mlebu ngopo kan mbok terkene aku gari ngelunge lho kok buru-buru sih yo kacamata ini bos oh, Mbak kacamata 2 1 1 satu empet kamera tak cekel bae apa-apa yang pesen aku iki beres no suwun ya lho iya iya masuk ora ning kurang ini apa? Bikininya ndi? Bikini ndi? Yen bikini angel, Bos. Yen kacamata karo kamera iki mau ki aku jiko ora enek wonge. Gampang. Lah bikini are tak jiko lagi dienggo e. Mbak jiko kalau telanjang aku dikira pelecehan, Bos. Ayo, Bos. Iki wae. Nyolong. Nyolong piye to? Ora nyolong. Aku mau jiko posisi wonge ra enek. Lho ki jenenge nyolong. Pi nyolong, Mas. Yo ora, sing rambuku ora lah. Aman. Lah iki mene nyolong aku mesti ya dioyak sing duwe. Oh, yo iki ya. Barangku iki. Barangmu. Oh, iki persis iki.
barangku iki. Dek. Wek, nyolong barangnya, Dek. Ora, Mas. Di barangmu tempel lho, Dek. Eh? Iki lho, Mas. Oh iya, maksud iki. Ora kowe iki nyolong iki. Ora. Iki aku sing ngeteni. Sik. Ah, sik dene mantan Mbak Ai. Sik, pamit sik. Ora nyolong barangmu kowe sing gawa lho. Ora iki. Eh, kowe malinge iki. Ragu dong berarti. Ragu kan? Ragu dong berarti. Aduh. Yang penting happy.